Boten iku wong tas iya. Ya, bokes kempit. Anget-anget. Mau leya sadar. Aku itu ku beleng kan ajib ku nutuk telu. Tapi pancen. Nang trek iki opo tepan tanggo sing. Nang jalan sampean. Tomat. Sowe. Entane ala iku kesuwen. Wis mari. Iki kurang loro biji. Wis mari. Mau kayu dan kupu ini atau kayu. Legit maknyus enak tenan rek temen rek nyoba nang ngene pacu lore waduk pacu balung panggang.